Dek Ayang kalian Dek Rompi manis tulung egung katuran pinarak. Oh. Telung ana sak jroning kekayonan kang katon ibu royo-royo kowe. Lha katon sak jroning kraton. Kalonggo diraja kan. Wah. Kang arupi petak. Wujuding pun petak. Wah. Larung ora ketinggalan ya iki kang rupane abang. Katon buru-buru anggon mlayu ana sak jroning. Kekayonan kang idoro-royo kang mojokake. Apa sing petak mlayu ana sak jroning kraton Kala Awuman kowe. Kowe. Kalengka diraja kowe. Aton. Ana tawongan kang gegilang nganggo krisi kae sapa coba tak wasajake. Kajake putih mlayu ngalor mlayu kidul tak uber menapa mlayu mrene. Anoman kae kowe. Wes. Oh, anggota katone buru. Uber sak jroning layon kowe. Do, mandeg to. Iki lho do Anoman ora bakal sirih. Anoman ora bakal mundur. Weh. Pranyata mepan kabeneran yen tak pas-padake kasajake Anoman. Pan. Coba mandeg dhisik Mas kowe. Aja mung mlayu-mlayu. Ana sak jroning ana sak jroning kraton Sawana diraja ya manwa. Ana sak jroning Alengka diraja. Weh. Anoman kang sajak mlayu kesit. Ketoke Anoman tas jamu. Jamune apa ro? Jamune arak. Mandeg Satrio mandeg kowe katone anggota ora kuat nututi sakjroning lelayonku yen kaya mangkono coba kaya ngopo sakjroning Kalengka Diraja ambane coba tak kilanane sakjroning lelayon kaya ngopo jembare Kalengka Diraja ya manut. Iya. La la. Iyo. Hey. Ya. Ora sabdakno kira anggodo wani-wanine bendara pencolok Dewi Sinta yen aku tekan ngomong sakjroning kraton Kalengka Diraja bakal aboyong dening Dewi Sinta manwah. Heo. Ha. Oh.
Lelo. He he. Dirojo mung sakmene yen kaya ngono aku arep gawe geger ana sakbrene kantor tak obong bakal tak dadekke angus ayo kira godo yen kaya ngono tutut ana sakbrene lakonku kobong ngalengko dirojo bakal kobong karo Ala apa kae katone kobong kabeh tak jroning kranta. Geni katon murat-murat. Belek karo banget kebul ana tak jroning kranta iki weh Anoman gawe Gondoreno. Weh Anoman mandeka le. Yen kowe wani iki lho adep ana anggodo weh. Keparat kowe. Weh. Wes. Anggodo aku mandek anggodo. Hekto parat jasira enggemsa sumbar tanding yudha lan mami sigra wasmadakno
apa kang gawe stara ya iki kasetan mami maragane alena dadya pentane kowe esok endo anoman kowe mlayu ning ndi kowe tak kepruk ngalor kok endomu ngidul ya ora kena weh arep mlayu ning ndi kowe do wis marem len kalengka iki tak obong dadi gendhi kaya makono wani-wani ni bendara penyolong Dewi Sinta iki aku kang bakal boyong Dewi Sinta weh ora bisa yen kaya makono sing antanding karo aku weh iki lho kowe ora apa-apa elok wis modyan bocah cilik kok rusa iki ora kaya makono yang ngerane mangke wong kene panganane bergizi bene susu wah mati wala wah susu denko mas wala kowe manuta anoman kowe manuta aja mlayu ngalor kidul manuta tak rica-rica karo putut kowe ya rica-rica sing saember dikindas jan imut malih entek den wah yo wah mati dene ora otot kawat balung besi tenan iki Anggada jendelane kuat kayune jati wah iki lho weh biar bocah cilik ning rasa ya kesin mapan karo pawongane weh yen kaya ngono ayo iki ayo lelumban ana sak jroning alon-alon wong iki yo mati aku apa mati kowe wah kepareng modyan dening aku wah pecah siramu ludak Anoman karo Anggada sampun gugur sing gugur Anggada iki sapa Run iki ya sing duwe Nyuwijaya hae Mas Butut kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi teman yen nganti liya
Thank